Ya nak sing model sarap ngeten iki memang rada sulit. Rada sulit niku kadang sepisan iki mboten saged tuntas. Paling cara ana perubahan ya gedhe. Nggih, kari tergantung sarape pripun. Tapi pun saged linggih ki Mbak. Saged tapi ya sih nyeri-nyeri ngoten lho. Nyecek. Carane dereng srek ngoten niku sih nyeri-nyeri mriki sih saged gedhe-gedhe ngoten lho. Ngeten Tapi nggih. nggih alhamdulillah saged pun saged Mbak ajeng pipis niku nggih. Men saged ya Mbak. Saged piyambak tapi nggih sih ngarah-ngarah ngoten lho. Nggih. Sing suku niku sih kados sih kemeng. Cek kemeng berarti dereng saged maksimal ngoten nggih. Nggih, dereng. Paling ya cara 100 ya mungkin lagi 20% mbah pinten teman-teman awe. Cara gambarane tiyang nggarap sapi niku tasih grubalan dereng diurus dereng dinapake. Nggih, kula dhewe sanjang nembe digrabali. Cara di nganu ki dereng saged mungkin ya Gusti ngresakno ngangge wedal ngoten nggih. Nah njaluke ya jane sepisan ndang mari. Garep. Sing kula ya nggih. Tapi ya jenenge piye sak drema. Sak drema. Tak anggepi yo enten perubahane kula nggih pun remen ngoten. Betul niki jenengan iki dados sananganane Mbah iki. Kadang teko dhewe dia. Dan Jalanan, Den dalu mboten saged terusan kula semayani malam Kamis mawon mboten. Nggih, soalnya pun gak ada janji riyen. Malam Senin ya, kula mriki. Malam Senin, malam Selasa iki malam Rebo, Kamis, ya 3 harinan. Iya, malam Senin. Senin, Selasa, Rebo ya. 3 harinan. Nggih, kula biasane nak sarap ngene iki utawi otot niku biasane 3 dina kula apa ya? 3 dina nembe kula pindhoni ngoten. Nah, penyakitnya kok kaya mbah niku 3 dina kula pindhoni. Soale apa? Ning kok sandi globali wong senang kene ngono. Modele. Dana 2 dina niku engko kurang mari jareme. Jarane pun Ilang, nak 3 dina kan kurang nak 3 dina kan wis ilang ning ijik sithik-sithik. Modele. nah langsung kuwi jarane rupuk asih. Nggih. Wangi nisan iki jenengan ning dalu garap malih itu jarane kan kata. Heeh. Kalau digerayang mawon pun kaget. Nggih. Paling enggak kudu nak wis jareme niku ana sing ngelus. Engko san 4 dina. Apa 3 dina ngoten niku, Mbak. Iki man 3 dina tungane Mbah wis apik. Dole dalu mboten saged. Dereng saged. Anu Nak linggahe kok suwe, Mbah. Berarti mlakune wis iso mlayu berarti. Anggel linggahe kok wis iso jejeg suwe, berarti iso mlayu wis. Soalnya wis normal mesti. Anggel linggahe iso suwe. So kok linggahe urung stabil tenan, berarti mlakune lah ya urung iso mlayu. Ijek sing ngarah-ngarah ngoten. garah-garah, cek granggam. ngepasne. Heeh.